Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadratin nabiyil mustafa Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa auladihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi ajma'in wa khususan man alafa dhal kitab wa man hadhara bi hadzal majlisi dhil qarya wa ma qawalaiha hajatina hajatikum salamatan wa afiatan dunyan wa ukhran bi barakati sirril fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kulli bolade torja shava adu legol le auliminal ahwale mongatakimi ya rabbi bil Mustafa balik maqasidana wa ghafir lana ma madha ya wasi'al karami. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Jamaah pengaosan ba'dal maghrib wonten Masjid Salahuddin ingkang dipun rahmati kalian Allah Subhanahu wa taala. Matur nuwun, matur syukur dateng Allah Subhanahu wa taala. Kita dipilih karo Gusti Allah didadekno wong iman Islam sing sregep ngaji. Muga-muga uripe awak dhewe niki didadekno urip sing selamat sampai akhirate. Amin ya rabbal alamin. Jamaah ingkang minulya, niki ayat nerangno masalah kafaru ambek amanu. Niki sak gandeng amanu niku percaya, lek kafaru gak percaya.
Dunya niki anjen digawe ngoten karo Gusti Allah. Nggih, diterangaken teng ayat liya niku ngoten. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Sak gandeng Gusti Allah gawe apik, Gusti Allah gawe elek, Gusti Allah gawe bejo, Gusti Allah gawe cilokoh, Gusti Allah gawe suwarga, Gusti Allah yo gawe neraka. Niki nggih ngoten, Gusti Allah gawe wong iman, Gusti Allah yo gawe wong kafir. Pun niku kersane Gusti Allah. Cuma matur nuwune awake dhewe. Kok awake dhewe dipilih karo Gusti Allah didadekno kelompok wong sing iman, wong sing percaya nang ngersane Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Ngoten. Apa maneh imane wong sakniki? Nggih, Kanjeng Nabi niku tau takon nanggone sahabat niku. Imane sapa sing paling hebat iku? Sahabat niku mikir, imane sapa ya sing paling hebat? Akhire ana sing jawab, iman sing paling hebat niku nggih imane para malaikat. Tibane Kanjeng Nabi lek dawuh ya duduk, imane malaikat iku cek durung hebat. Malaikat iku dikei akal tapi gak dikei nafsu. Dadi monggo imane kuat iku wis biasa. Lek ngoten imane para nabi, para rasul. Jare Kanjeng Nabi, lek imane para nabi, para rasul iku kuat, iku biasa. Wong nabi rasul iku nampa wahyu, duwe mukjizat. Biasa imane kuat. Lek ngoten nggih imane para sahabat-sahabat niki. Jare Kanjeng Nabi, lek sahabat imane kuat iku biasa. Polai sahabat iku nekseni karo mukjizate para nabi, para rasul, bahkan dijelasno. Buntu wis. Imane sapa sing hebat iku? Tibane Kanjeng Nabi nerangno, iman sing paling hebat yaiku imane wong zaman akhir. Gak menangi Kanjeng Nabi, gak roh mukjizate Nabi, cuma dikandani keluwe sambung menyambung gak karu-karuan. Kaceke wis adoh, mongsone wis suwe, lengandani wis sambung ping gak karu-karuan. Lu kok jik ngandel? Padahal gak eruh karo mukjizate Nabi, yo iku iman sing paling kuat. Muga-muga imane awake dhewe. Allahumma amin. Oke. Nek mboten ketulungan ngoten aja maneh gak eruh mukjizat percaya. Wong sing eruh mukjizate Kanjeng Nabi lho gak percaya lho. Iyo lek wong adoh, wong kadare tanggane dhewe.
Ya lek wong liya, wong kadare dulure dhewe. Engke nalikane Kanjeng Nabi dipethukno karo Raja Ubeb, Raja Syam ninggone Mekah. Ngoten niku saking akehe bolone Raja Ubeb sampai gak didekek ninggone kota Mekah, jobone diarani daerah Abtoh, iku ono daerah lapang Awombo. Akhirnya Kanjeng Nabi dijemput, dipethuk Raja Ubeb, metu lho tekok nggone daleme Kanjeng Nabi. Ndukur niku ditutno mendung, dipayungi karo mendung, mlaku nyang ndi ditutno, padahal kiwa tengene panas. Lho ngene iku lho. Tapi wong jenenge gak iman, ya tetep gak iman. Awak dhewe lak cuma roh critane tok ae. Crito ae katik jare. Sing ngomong ditakoni kon karo jare sapa, ya jare iko, disebut parane maneh kon karo jare sapa, jare iko, jare iko, jare iko, sembung ping pira jarene iku. Lho kok jek ngandel. Iku lek gak bener-bener oleh hidayah pitutuhe Allah, gak mungkin. Nggih niku rombongane wong sing iman, wong sing bejo donya akhirate. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa ammal ladzina kafaru fa u'adzibuhum adzaban syadidan fid dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin. Fa ammal ladzina mongko anapun utahi wong akeh kafaru kang podo kafir sapa wong akeh, fa'u'adzibuhum mongko nyiksa sapa ingsun Gusti Allah ing wong kafir akabeh, azaban kelawan siksa syadidan kang nemen nung dioleh nyiksa fit dunya ing dalem uripe nung donya, wal akhirati lan uripe ana akhirat, donya akhirat disiksa. Lek wis disiksa, wa malahum lan ora ana iku keduwe wong akeh kang padha kafir, min nasirina saking wong kang padha nulungi kabeh. Gusti Allah lek wis kadu nyiksa, gak ana sing iso nulungi. Wong-wong kafir sing gak percaya karo Gusti Allah iku disiksa Allah, uripe tersiksa, kon ayem gak iso. Ayem gak iso. Padahal ayem niku regane larang. Karo donya niku sik larang ayem. Mungguh nolo kok jenengan dikongkon milih digawe donya akeh alias sawogeh merawah tapi gak ayem belas. Ambek katapek sogeh saanane tapi ayem ngono. Milih pundi kira-kira? Sugih tapi gak ayem belas, susah ae uripe lo, susah sembarang ono tapi susah. Sing sitok saanane opo anane tapi ayem ngono. Nggih, kurang sugih apa?
lek panganan sate gak kurang. Lah tapi wong gak wani mangan sate hari ini. Masa ayam ngono iku. Petang kopi kental, pahit lewegi, enak. Alah kari ngomong ae duwe akeh. Lah tapi gak wani ngombe kopi hari ini. Beras ayo aja atik muni kintalan tontonan duwe. Lah tapi gak wani mangan sego beras arene. Rodo-rodo wani ya sego jagung. Kira-kira lah apa kira-kira? Iya Allah, kok gak wani mangan sate lo la opo? Iya, darah tinggi bae. Masya Allah. Lah iya. Usume wong mangan sego anget punel gak wani. Sing dipangan kaspe. Telo. Ngono ae dibatesi telung tengkel. Salah. Lapo mbok gula bae. Salah. Sembarang ono soge tapi gak ayem. Nah, ludung-ludunge gak tapek duwe tapi wayem. Masyaallah sak petuke enak. Nggih sak petuke telo mentahe enak. Pangan kriyuk-kriyuk-kriyuk. Masal kate digoreng kosetno kathok. Enak ya ngoten lho uripe wong gak percaya mung ngono gak percaya iku lho ya apa ya kawitane nguwasno srengenge ana srengenge ku apa ya mungkin sih srengenge ku mara-mara cukul-cukul dhewe mesine lah ya ana sing gawe ya. Ya ana sing ngatur. Lah lek kira-kira srengenge cukul-cukul dhewe, mesine ya wis ana cukulane meneh wayahe. Tambah suwe tambah akeh, tambah suwe tambah akeh, ngono wayahe. Oh nyatane ya ora. Ya sitok iku. Mlakune ya wis ngono iku, masamsu tajri limus takorillaha jarine sing gawe srengenge ngoten. Lah iku mlaku lek gak Gusti Allah sing ngersakno terus karpe srengenge dhewe berarti srengenge mlaku karpe dhewe. Mestine lho ya lek srengenge mlaku karpe dhewe ya lek kober ngulon ya ngulon kober ngalor ya ngalor. Keber ngidul ya ngidul, pengen mandek ya mandek. Mesti ini lah ngono sih. Ngurai ku. Masya Allah, gak tahu mogok, gak tahu. Lah iku mau ngono sakar pede moro-moro menggok ngalor, terus ngetan neh, ngono ya apa kira-kira. Aduh. Ya mesti akhirnya, ono sing ngatur. Sing cedek awak dewe niki, awak dewe. Ning awak ujur niki kadang mikir sing dipangan ya sitok iku mlebune nang cangkem ya cangkeme ya sitok iki mlebu liwat gorokan ya sitok iki nang weteng ya sitok iki ngolahe ngaturi ya ning gone weteng sitok iki lho kok dadine iso ana sing dadi kulit ana sing dadi daging, ana sing dadi rambut, ana sing dadi balung, ana dadi getih. Masalah sing gak iso dadi kulit, gak iso dadi sembarang kalir kari ampase. Lek cair dibuak liwat ngarep, ngono. Lek padat dibuak liwat mburi. Lah lek gak cair gak padat, ya liwat mburi kadang-kadang. Ngono dadi gas ngono wis diatur ngono sing tak angen-angen lho padha-padha rambut
Lek rambute sirah niki lho. Tambah suwe, tambah dawa, tambah suwe, tambah dawa, tambah suwe, tambah dawa. Kok kira-kira rambut sirah iki gak tambah suwe, gak tambah dawa? Ya gak ono tukang cukur rasane. Tapi rambut sing ning gone idep. Iki lho. Kok gak tambah dawa? Padahal asale ya padha tekok kene yoan. Ya tekok kene, tekok iki mang yoan. Lho kok beda? Sing dikirimno rene dadi rambut kok gak tambah dawa. Sing ning gone sirah kene kok tambah dawa. Lho kok kula sing ngatur ya tak padha, kene tambah dawa, kene ya tambah dawa. Ya apa kira-kira dipikir, monggo ana idep kok tambah dawa. Terus ana idep gondrong ngono ya apa kira-kira. Alah ya wangel diketip yoan, masyaallah. Kadang-kadang mikir ngono, iki lek gak Gusti Allah sing ngatur gak mungkin ngene iki. Balung ya ngono, mikir balung. Ana balung sing dibuntel ning jerone garis, pupu, iga, iku balung. Ana maneh balung sing ning gone cangkem jenenge untu. Metu tambah dawa mari ngono mandeg, gak terus dawane. Tapi kuku iki ya balung, tambah suwe tambah dawa, tambah suwe tambah dawa, tambah suwe tambah dawa, tambah suwe tambah dawa. Iki lek gak diketok ya dawa temenanan. Sing dadi pikirane kula upama lho padha-padha balung. Ndang untu modot terus kaya kuku. Kira-kira ku untu iki lak ya iso dawa-dawa ngono rasane. Ya apa ya mangan iki monggo ya. Ya Allah, saking welase Gusti Allah lho menungso cek enak diatur ngono. Wong bahane lho padha. Ya teko iku. Iki lek gak ana Gusti Allah terus ya apa kok gak percaya ngoten lho niki. Lah wong sing gak percaya kaya ngoten niku uripe gak iso enak mergo oleh bagian siksa sangka ngarsane Gusti Allah. Fit dunya uripe ning donya gak iso dikongkon ayem gak iso. Mergo disetir karo hawa nafsu. Wafil akhirati lan ing dalem akhirat, akhirate ya gak iso enak. Nuwun sewu lek ngomongno donya ambek akhirat. Lek jek urusan donya niku jek iso hubungan ambek kanca wong liya, tangga, dulur iso. Tapi lek wis ngomong no akhirat, wis gak iso tangga iku wis gak iso kanca wong liya, gak iso, gak iso. Mergo apa? Sing ngurusi dudu menungso. Tapi sing ngurusi malah kapan mulai? Nah, niki. Sing jelas mulai diurus malaikat menungso gak melok-melok nalikane mulai urusan cepote nyawa. Sapa iku sing duwe tugas? Malaikat Izrail sing duwe tugas ngurusi nyawa, cepote nyawa. Lek uwis saiki Izrail budal tugas arepe njabut nyawa, jajal ketepaan cepote nyawa kok angel terus njaluk tulung sapa. Ayo njaluk tulung sapa saiki, wong tuamu asing gagah pinter pangkate dukur, alah wis gak kanggo belas. Anakmu gak kanggo belas, tanggamu, kancamu gak kanggo belas. Sing iso nulungi cuma amal perbuatan
sing diridani kalian Allah Subhanahu wa taala. Niku sing iso nulungi. Niki lek wis hubungan karo malaikat. Cepote nyawa Izrail. Engko lek wis ning nggone alam barzah. Alam kubur. Dadak ketepaan ning gone alam barzah, alam kubur ketemu ambek siksane Gusti Allah maneh. Terus sambatan ambek sapa? Ayo sambatan karo sapa iki? Gak ana wong liya sing iso. Anake ya. Gak kenek disambati. Wong ning alam kubur niku isok nyawang isine jabane bumi sing urip-urip niku ketok disawang, tapi sing ning jaba iki nyawang jerone alam kubur mboten saged. Kaya ndelok TV ngono lho diwalik. Wong ndelok TV iku sing ning jaba iso nguwasi jerone TV, tapi sing ning jerone TV gak iso nyawang sening jobo ni tipi. Ngoten. Lah iki ning kubur diwalik, sing ning jero iso nguwasi jobo, sing ning jobo gak iso nguwasi jero. Ternyata sing iso belani awak dewi balik maneh amal ibadah sing diridani karo Allah Subhanahu wa taala. Padahal wong kafir niku gak tau berbuat golek ridane Gusti Allah. Mboten. Golek donya iku cek diridani kali Allah Subhanahu wa taala. Mboten enten merke. Paling-paling golek donya iku ditumpuk-tumpuk, lek donyane wis akeh terus rumangsa gagah, rumangsa apik, rumangsa mulya. Padahal mulya iku dudu sing donyane akeh. Wong kadare donya. Donya iku engko bakale pisah. Uwong gandeng dunyo bakal pisah karo dunyo. Karek nalikane pisah, wonge sing ninggal dunyo, apa dunyane sing ninggal wonge. Kari ngono tok. Nge ditowolei ngoyo-ngoyo, nggok pungkasane ngono. Perpisahan iki engko dunyone sing ninggal wonge, apa wonge sing ninggal dunyone. Nek dunyane kok ilang, ya iku dunyane ninggal wonge. Lek wonge mati, wonge sing ninggal dunyane. Mangkane wong kono biyen wong mati ku lek ngarani tilar dunya, meninggal dunia, dilumpuk-lumpuk no pungkasane mati gak digawa. Lah sing digawa sing ndi? Sing digawa khusus sing wis ana mereke ibadah. Sing wis ana mereke ibadah iku melo. Sing gurung ana mereke ibadah gak melo. Dunya digawe amal jariah, masalah nandur pisan, wonge wis meninggal dunia. Tapi nih amal jariyae ijik metu wae terus ae dikirimi ae. Lah sing gelem amal jariyah iku ya sing iman, duduk sing kafir. Lek kafir kan tinggi pamer-pameran. Aku gagah ngono to. Wis talah saenak-enake wong urip. Ngrasakno enake paling dawa, paling suwe sak dawane umuri. Iku gak kabeh. Gak kabeh. Wong Gusti Allah wis ngelingno kok.
wong iki lek wis kliwat umur sudo nikmati dunya. Waman nu amirhu nunakishu fil khalqi. Tambah tuwek dikurangi kejadiane. Biyen untune ruangah ngono mbok. Sembarang kletaki, kacang kletaki, canggahe kletaki, marning kletaki, ceker kletaki, mbok. Lek wis tuwek ngono aja maneh kate. Ceker tedaso, marning tedaso, sate lho. Gak dikemah. Duntal. Mangkane tuwek-tuwek disuguhi sate kok tambah entek endisi. Ancene ngono rek. Ya apa rasane? Ya kari titik tok. Ya Allah, lho ngono lho. Ya apa lek ngrasakno enak? Wong turu wae lek wis tuwek yo gak enak. Nggih, mlaku yo gak enak. Turu yo gak enak, mangan yo gak enak. Lho ngene lho tinggi agul-agulan. Insyaallah. Tapi lek jin nalikane rusa kok rusane digawe ibadah, rusane ditinggal, tapi koyone rusa digawa sampai mati. Ngono. Soge, sugiye digawe ibadah. Lek wis mati sugiye ditinggal, koyone sugih digawe ibadah, melok sampai mati. Ngono koyone sing iso ana merke ibadah niku wau. Ngoten. Oh niki ning gone alam kubur jajal. Wong ning alam kubur niku siji kijenan, loro gone ciyut, sing nomor telu peteng. Iki cara akal. Nomor siji kijenan. Sopo sing arepe gelem ngancani bojone ya kairo gelem senajan biyen lek ngomong sajarene lek muni jare sehidup semati bel nyatane ya sehidup tok bojone mati ya golek ganti gak gelem guayane ae gulung-gulung. Aku melok jegur, aja digandoli, gak kalah jegur temen. Gak ada ceritane. Masya Allah. Kadang-kadang sing wedok mati, sing lanang ini lho, nguru kila ide-ide tambah rawoso tambah. Aduh, aduh. Jen, ternyata sing ngewangi loro siji ngelmu loro amal sing diridani Gusti Allah loro. Dadi ngaji iki golek ngelmu berarti ya golek kanca menene nggone kuburan. Dadi wong ngaji iki durung dilakoni wis oleh kaya ngajine lho wis oleh kaya menene dadi kanca. Lalek diamalno oleh maneh loro. Nah, iku koncone. Mangkane malaikat Izrail, malaikat mungkar nakir niku nalikane teko nanggone alam barzah, alam kubur. Niku sing dicucuk ndukur. Ternyata wonge lho ndukure wis duwe kanca. Teman setia siap membela jogo keselamatane wong sing nenggone alam barzakh. Ditoto karo Gusti Allah sining dukur niki syahadat saanak buai. Syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah iku
kumendane. Anak buai segala macam ucapan sing nilaine ibadah. Lah sing gelem nglakoni ngono lak sing iman, sing kafaru mang boten. Jen teng mriku. Pan wa ammal ladzina lan anapun utawi wong akeh amanu kang podo iman percaya sapa wong akeh wa amilu lan lakoni sapa wong akeh asolihati ing pira-pira amal soleh iman amal soleh iman atine amal soleh kelakuane jaba jero api jabane api jero api jero iman jaba amal soleh niki sak gandeng ngoten lho sak gandeng iman tok gak amal soleh ya gak cukup amal soleh tapi gak iman ya gak cukup sing cukup ya iman ya amal soleh lah saiki lek wis iman amal soleh ternyata amal soleh iku dadi pembelane awake dhewe nalikane berhadapan karo malaikat wong liya gak iso mbelani babar pisan. Jajal wis mungkar nakir sing moro. Sopo sing bakal mbelani? Sing pinggir ndukur dipimpin karo syahadat. Anak buai segala macam ucapan sing nilaine ibadah. Bo maca Quran, bo wiritan, bo solawat, bo opo kuno, pokok sing diwenehno nilaine ibadah, iku dadi anak buai syahadat. Lah sini nggone kuburan alam kubur alam barzah, yo gak kenal sapa kon. Lho yo aku iki syahadat, sing mbok waca balak-balik yo iku. Padahal awake dhewe lek salat sing mesti duhur asar maghrib isak subuh duhur ping pindho syahadate lek tahiyat iku asar loro maghrib loro isak loro subuh siji loro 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 wolu tambah siji songo iku sening jerone sholat masya Allah durung sening jobone anak buai segala macam ucapan sinilaine ibadah masya Allah isok ngomong kok bahasa kula jenengan kira-kira ngene pun kuatir lah nopo sampean temriki aku ning kene ditugasno Gusti Allah ngancani awakmu njogo keselamatanmu suatu ketika ono bahaya aku sing ditugasno njogo mbok mungkar nakir durung teko koncone wis siap sening ndukur mungkar nakir malaikat ikut kedadian sangka nur berarti mencoworong teko ndukur tang isot peyor meni-meni lek awake dhewe ning alam kubur lek ana peyor teko ndukur ya iku bae ngono lho. Da pomong durung rono saiki pengalaman dhisik. Gak atik kuatir. Wong koncone pembelane wis siap. Ternyata syahadat mencorong mergo syahadat iki ganjarane ya teko swarga. Mencorong gak ijen. Awakeh sentrong-sentrongan. Sing dukur nyentrong nang isor cuma luru mungkar mek nakir sing teko isor nyentrong sak warat-arat gak kena diitung akeh mbok sentrong-sentrongan kuat-kuatan mbok ngoten suwe-suwe lapo kon mungkar nakir ini aku rene arepe mbugah wong iku
kon lapo nong kene, aku nong kene jogo keselamatane wong iki. Ngono. Kon buka ya bukao, tapi ojo liwat kene. Mungkar nakir metu muring-muringe. Aku rene ora karepku dhewe. Aku rene ditugasno karo Gusti Allah. Sopo ae gak iso ngalang-alangi. Lah sahatat seanak buahe. Ya melok gak cilik ati. Masih aku nung kene ya gak karepku dhewe. Aku ya diperintah Gusti Allah. Sopo ae gak oleh ganggu-ganggu wong iki. Iki daerah wilayah keamananku. Balik keluyur ya apa balik loro musuh sak monokai ya ini tekok kono takone Gusti Allah ya apa mungkar nakir wis mbok takone mbok buka dereng lah lapo kok durung mbok kula dicewegat rene dicelowatu kula. Tugasmu durung mari. Mudhun ganti saiki liwato ngarepe lek cara mriki kulone. Ternyata kulone niku lho ya wis ana sing nyegat. Makanya diarani arkanul islami khamsatun. Siji antasyhada alla ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah. Sing nomor loro yeniku sholat. Sholat niki njogo ninggone ngarepe. Sholate tambah apik sing njogo tambah gagah. Apa mana sholatnya dilakoni kanthi khusyuk berjamaah tambah gagah malaikat masalah gak sido gak wani mudun dicegat karo sholat sa anak buai kumendane sholat limang waktu anak buai sholat-sholat sunat tambah sergap sholat sunat anak buai tambah akeh sholatnya fardu tambah khusyuk sing joko tambah gagah gagal malaikat mungkar nakir gak iso liwat ngarep. Nggih, lalek salate ijen katik kesusu. Yo ngecing ngono bae rasane nang kurung krakrik watak watuk ngono kira-kira lho padha gak ruwe yo an. Gambarane ngono rasane ngoten. Masyaallah. Mangkane dijogo awake dhewe salat lek iso aja sampah ijen. Nganten wis gak ketang wong loro karo bojone mbok anake tas sapa jamaah. Mari ngono gak iso nyang di maneh. Ji akeh iki tabehe burine. Burine gak iso isore kidule lek nang kene. Mari ngono lore. Sapa sing jaga jange ae. Ngono lek gak lali ngenten nge. Lek gak lali muka-muka muka-muka gak lali dene lali Gusti Allah sing ngersakna ya sekarang nglakoni Rabbi van fa na bi barakatihi mawahdinal khosana bi karamatihim wa amit nafi tarin tatihim wa mu'afati minal fitani ya Rasulallah salamun alik ya Rafi asani wa taroji adfataya jirata alamin ya uhailal jodiwal karom
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya qodi al hajat iqdi hawaijana min hawaijid dunya wa min hawaijil akhirah. Taqabbal minna du'ana ya rabbi maulana innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Warhamna fa innaka khairur rahimin. Warzuqna fa innaka khairur raziqin. Wahdina ila siratil mustaqim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.